Darah kowe. Digrayai wae Mas Fajar apa. Engko nek tak omongi to, engko nek kleru kowe muni aduh tak kira gelungan nek ngono. Ya ora apa-apa to. Ndak ono kok njuk kecekel barang lho. Seneng nek kowe kecekel. Nek iso nyekel aku kok tak nehi hadiah wis. Ayo, nah aku sanggup lah. Siap. Aku lho dadi rasane kok kayane dadaku kok mak ser-ser ngono lho. Podho. Kok Kang Mas madepe mriki. Nek aku cara Wiratmaya sruning muni-muni ngono aku dadamu sik endi? Wah bahaya Pak. Ki Wiratmayane urung umur. Panjenengan pengen ngertos dada kula? Ora. Kepiye kuwi? Mula Mas Fajar, yo Mas, engko tak sangoni Mas, aja kuwatir. Yo. Yo alon-alon langsung jangka wae ora apa-apa rasah iki. Entuk sirah wiyaga ora masalah. Aku sing njaluke ngapura, langsung des ngono wae. Engko nek semaput rak ketara. Senengane kowe kok ora. Rasa kuwate. Werkudara lho sikile langsung duncalke sikile. Yo, Pak yo. Iki kete gonta-ganti, heeh. Lho kok loro iki? Siji, sing siji bapakne kok. Kowe iki sembrono ora. Ayo, swara sampeyan niku teng kuping kula niku selalu berdengung. Ing atase tunanetra kok suarane apik. Iya. Napa nggih, Pak? Ngoh, kula mboten kok gawe-gawe. Ciri khas swara Klaten niku ya sampeyan niku. Monggo. Anakku sing bagus. Niku jane wonten pamundutan, Pak. Apa? Saking ngandhap. Heeh. Pamundutan utawa gandrungan. Gandrungan karo sapa? Aduh kok niki. Kuwi aneh-aneh lho. Kaya paham-paham ae. Nek ya ora apa-apa tak turuti, tetep ku panjalukmu tak turuti Mas Fajar. Gandrungan karo sapa? Ya. Arep milih ning pekewo. Ora usah pekewo, ora apa-apa. Engko nek ora gelem tak bekekenge. Dibekekenge digampangke. Yo. Milih yo. Jenengan pilih kemawon, Pak? Mo aku nek kon milihke ya nek kowe selera nek ora. Lah ya mesti selera wong ora weruh kok kowe. Ayo jenengan mang nyebut jenenge ora apa-apa. Sapa? Apal kok sampean? Ya. Sinten nggih, Mbak? Aku wis ngerti aku wis ngerti nang pikiranmu aku wis ngerti ya. Mesti ngarepe tulis nganggo T ya ta. Lho kok preso to, Pak? Ayo Tin, wis rasa dadak. Ayo kowe lagi laris kowe. Ayo. Normal karo ora laris pokoke. Ayo Tin, ayo. Pulang meneh. Saya lagi. Loh, jangan bilang begitu. Justru kamu itu diminta orang banyak itu karena mereka sayang sama kamu, suka sama kamu. Apa iya? Oh, apa iya? Ya. Pripun Mas Fajar, ketemu lagi. Iya, Mbak. Hadap sini dong. Kurang ajar kowe, kurang ajar kowe. Kowe gawe dolanan wong ra weruh kowe. Loh, ora lho nek kan kudune dia peka terhadap suara to ya. Ayo. Nah. Ada, yo ya ngerti ya. Aku nang endi Jal? Nek nomor dikit. Darah kowe. Digrayai wae Mas Fajar apa. Engko nek tak omongi to, engko nek kleru kowe muni aduh tak kira gelungan nek ngono. Oh, niki enten cerita nyata, Pak. Apa, Mas? Enten cerita nyata. Dados napa nggih rencana tunanetra niku lara napa nggih alumni Man Klaten. Man Klaten itu mayoritas nggih weruh sedaya. Lah kanca-kancane mlaku rak sewu kak ngeten. Apa nyapluk liya-liyane malah tekan alamatnya bareng ya, Pak. Alamat ngendi? Ya alamat mriko. Nek wong kena alamate apa? Wonten. Alamate ngendi Jal omongke?
Kowe ora mancing-mancing tin tak. Polo lho ora. Alamate moto irung ngono ki. Oh. Ya nyampluk sak. Ya, arep gandrung napa sampean arep magandrung napa Tatin? Sinom. Nggih. Jenengan ajeng gandrung. Oh, jelas. Loh, nek jenengan ora ngerti aku nang endi cek kepiye? Dek iki lho, kowe ngerti ra iki mau. Iki mau ono adegan lucu nek ra diperhatikan penonton. Apa? Ini. Jelas. Iki kok datang nggo dikopiok barang ngene iki men. Lah wis senengane ngono. Ayo yo kowe, ayo. Kowe mikir arep kapake kok tok obah-obahke. Mboten kenapa-napake, Pak. Mengko tadi sini ini napa ngono. Ayo, sinom napa-napa? Sinom. Sinom Parijoto. Aku engko doyak ya. Waduh. Ya Mas. Nek gandrungan ki oyak-oyakan. Oyakan Mas, ku nek kecekel gajulun ndase. Lah piye Kowe kurang ajar banget kowe. nek gandrung ki ya tuh. Iki wong ra ngerokok kon ngoyak kowe iki. Ya ora apa-apa to. Ndak ono kok njuk kecekel barang lho. Seneng nek kowe kecekel. Nek iso nyekel aku kok tak nehi hadiah wis. Ayo, nah aku sanggup lah. Siap. Ya tenan lho ya. Aku meneng lah ya apa mlayu. Nggih manut wong sing dawuh nggih jenengan ke Langsung wae Mas Rasanda tak pikir ngene kok ngerti suarane langsung tubruk wae ben. Ya. Kok nek kleru nubruk bupras lho. Ah saentuke Mas, pokoke ora masalah. Engko nek bupras muni, aku Prastiwi, wis ben ngono. Ya, monggo Mas. Mama nesmu kanggo Sindene kira. Jiwa Ya jeneng karo dakwahane napa, Pak? wis meneng kowe iki bengko sing bergerak men Tatin. Tatine tok men anu jenenge iki Sri Uning karo Wiratmaya. Nggih. Ha sepuh ajeng kula gandrunge sepuh mriku ya, Pak. Apa? Sepuh Mbak Tatin ya, Pak. Ora apa-apa. Mboten napa nggih? Ora apa. Ora apa-apa ngono iki wis umum ya. Oh. Tua sing wedok iki wis umum. Kang Mas. Opo diajeng Sri Uning? Kang Mas Wiratmaya. Iya. Menapa panjenengan menika kapang kalian kula to Kang Mas? Wis suwe nggonku ngenteni prasasat kumambanging watu item sileming palwa gabus Yayi. Aduh Kang Mas, panjenengan kok kados mengaten menika kados pundi to? Kula dadi rasane kok kayane dadaku kok mak ser-ser ngono lho. Padha. Kok Kang Mas madhepe mriki? Anak aku cara Wiratmaya Sri Uning muni-muni ngono aku dadamu sik endi? Wah bahaya, Pak. Iki Wiratmayane urung umur. Panjenengan pengen ngertos dada kula? Ora. Kepiye kuwi? Lah kok wedi, Pak? Kathek. Panjenengan mboten saasrih lah kula nika iki bojone padha to, Pak? Ya bojone Sri Uning karo Wiratmaya Lah kula menika rak nggih garwanipun panjenengan to Kang Mas, kok Iya. dadak lingsem lho. Nek pengen dumuk ya nggih ndang nyek ngono. Lah aku nek mentok nang wae ngene iki ya kepiye? Aku ndumuk ning liyane dodo ya. Lah panjenengan pengene napa? Mang dumuk. Ayo gandengan wae. Wah, Oh, gandengan ya. Goleki tanganku sing endi? Ayo. Oh modar ya. iki sing njaluk sampean dhewe gandrung lho, bareng digandrung malah modar. Jajal tanganku tak athungke, jenengan goleki ya.
Sing endi? Oh, ketemu e. Apa jenengan pancen pinter sangat lho Kang Mas. Aku durung sepiro. Dereng sepir. Sadurunge kowe ngathong aku wis ngadong ket Mas. Kang Mas panjenengan kok tangane kok ndredeg niku kenging menapa to? Aku ndredeg mergo lho sinten lek ngomong urung tau empun kok. Lho, pun tau gandeng ngoten lho Pak maksudnya. Urung tau pripun Mas? Dipun lajengaken riyen Kang Mas. Rara apa kang si diajar seriune. Kula Kang Mas. Coba aku tak mireng suaramu kaya ngopo kanggo nambani rasa kangen ning atiku Yai. Napa panjenengan kapan kalian kula to Kang Mas? Iya. Sakderengipun kula nembang, Iya. kula pengen takon. Takon opo? Nyuwun prisa. Apa to? Ketoprak. Karo bojone nek ya apa-apa ora. Ya ora kok toto kromone wong wedok wong lanang iki. Saderengipun kula badhe nyekar, kula nyuwun prisa rumiyin Kang. Iki kula nyuwun prisa riyen. Panjenengan nek dados bojo kalih kula niku pengen duwe anak pira? Jane nek Loro wae rasa oh okeh-okeh. kabeh iki kabeh. Kok meng loro to Kang Mas? Ora Loro kepengen- wae. Loro? Lek ngopeni angel kok. Pengen loro lanang karo wedok? Iya ben komplit. Amin nggih Mas. Iya.